Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku bondo ya ana tenagane isih rasa umur rong patek tuwa. Tapi nek dijak daftar kaji cari wedi kuwatir nek kesasar wong panjen potongane wong cep. Nek iki wonge teko gek do mesame. Kok ada sing mesam-mesam. Muga-muga sing rawuh ngaji niku umat Kanjeng Nabi sing purun dijak mlebu swarga dadi wong sing taat. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya, alhamdulillah wa syukrulillah, derek remen lan syukur datang Allah. Bapak Sariti Bu Sarmi mujudaken syukur datang Allah anggenipun netepi darmaning sepuh angat dunikahaken bagus makruf prosid ugi kromo jalu kalian Mbak Trisna Fairun Nisa kanthi ngadani syukur nganggo pengajian sesarengan kalau wau ruwatan lan pengajian dalu menika dadi wasilah kula jenengan derek kempal sesarengan. Mugi-mugi kempal dalu menika kalebet kumpulane wong sing melu siar ngluhurke agama. Allahumma. Cara Quran Allah ngendika dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing nganake kegiatan utawa nganake acara utawa wong-wong sing ngrawi namun kegiatan utawa acara kok acarane kegiatane tujuane yu'adzim sya'airallah melu ngluhurke jembarke siar agama Islam berarti atine wong mau ati sing sida duweni takwa. Allahumma. Pak Saridi syukuran walimatul ursi nganggo pengajian tandane nek Pak Saridi sak keluarga atine duwe takwa. Kula jenengan ngestreni hajat dalu menika wong tujuane nggih ya adzim sya'airallah berarti kula jenengan atine duwe takwa. Allahumma. Monggo mulya utawa ora menungso di hadapan Allah niku yakin Pak. Ora dipandang bondo dunyane derajat pangkating ganteng ayune Allah ngendika inna akramakum indallahi atqakum. Mulya-mulyane menungso ing antarane kula jenengan di hadapan Allah sapa sing paling takwa marang Gusti Allah. Kanjeng Nabi negasaken innallaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Satemene Allah ora bakal ngresani kawali nang bergolo mergo kering raga cinetane jagat raya dadi menungso sing gagah piteksa pinuraden harya gatut kaca. Lamun Cinandra nek mabur tanpa suwiwi jejeg tanpa sudang jajan tanpa bayar gatut kaca gemblung. Allah ora bakal ngresani kawulane mergo ampuing raga. Sak bergolo paling daya sekti mondra bener dasar jantung samalah duduk samaladeng taneman tepas paluning pandhe tombak jingklak bedil mencicil karo jone dipanahmu guyu lakah-lakah bahasa kakek dan tidak ayang-ayangane nek pas petengah yo gitu. Allah ora bakal ngresani kawulane mergo saka derajat pangkat iki jaman akhir ke wong kendhir iki bareng derajat lan pangkat. Namun maling urbane umat lan masyarakat berarti wis dadi pejabat rumah indah bertingkat mobil mewah mengkilat istri cantik lan memekat ratu tunduk karo syariat. Melalui salat zakat pengraya duti rakyat akhirnya do kualat syukur. Allah ora bakal mirsani kalane mergo saka bondo dunyane Sambrenggola paling duwe bondo suke pandu suke berketutur lendang mobil kinclong-kinclong mae gedong makro-makro bojone ayu moblong-moblong kok gentong atu pokoke metontok. Ora kuwi walakin Allah yang duru ila qulubikum wa a'malikum. Allah mau ngresani kawulane sapa wong sing atine duwe iman, raga duwe amal kebagusan. Alladzina amanu wa amilus sholihat, wong sing derajate bakal mulya donya akhirat. Allahumma amin. Mulya utawa ora menungso di hadapan Allah ukurane takwa. Ngaji bukti nek ati dhewe takwa. Nek ngoten ngaji bareng padha golek dalan mulya multi donya karo Pak Usman muga-muga Allahumma. Nek iki selawatan sok renang-renang. Sedulurku kakung lan putri ayo do sragam anggone
ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Sallallahu Nabi Muhammad ono sing kremengan kamu mati kok ngaji para ada Usman Rito Kiai Jarang Giri Merto ndika ya sangu mati ngibadah leres sangu mati niku ngibadah mung ibadah wong Brenggala ditampa prara Gusti Allah tergantung gelem ngaji ora carane ngibadah Bu salat subuh pinten rakaat subhanallah jenengan preso subuh rong rakaat mesti biyen tau ngaji dina nggih bayangkan ora tau ngaji pengen sholat iso bladang subuh 12 rakaat ora ngaji kok mungkin ora ngerti mung nek kula jenengan pengen mulya mukti bahkan yo ngapunten ana wong nglakoni ibadah ning tanpa diilmoni para guru ngaji ngendikake nukil kitab a'maluhum mardudatun la tuqbalu ngamal ditolak ora ditampa mung nek kula jenengan pengen mulya mukti mboten mandeg ngaji Pak sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah bareng ngaji wis ngerti muga-muga dawuh Allah dawuh Rasulullah enteng kula jenengan nglampahi Allahumma amin niat nderekaken hajat pun Pak Sariti Bu Sarmi ngaos dalem menika muga-muga mangke pinaringan tambah ilmu ingkang manfaat ilmu sing nuntun kula jenengan diparingi slamet bejo mulya donya akhirat Allahumma amin ilmu manfaat niku titenane gampang nek wong Jawa dalil cara Jawa dalile ngeten ngilmu iku karo do mapan nggih ambil tak tinggal bali kelakone kanthi laku pun kakek nek bareng santri kula nggih Pak kanji rati sae di marono sing alam Pak Saridi sing ngundang ora alam saya nggih Bu saya Bu sebelah mriki saya Bu Al-Fatihah padake paitan berangkat apa ngilmu niku kelakon wong nggawa wong Brenggala slamet donya akhirat ning syarate kanthi laku dalu niki ngaji nek tambah ngerti dilakoni Allahumma wa kasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat
sak mrenggala bar ngaji ngerti kok gelem lakoni hasil cirine nyantosani iku ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma amin. Nek wis bar ngaji niku harus ada perubahan sikap di tengah masyarakat, ana bedane. Kaya apa jare wong Jawa nek dalil nek wis bar ngaji jare wong Jawa dalile ngeten. Setya budya pangekesi tur angkara mangkene rasane sing dene nang kono kan rasa rese suwe ora titile mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajae ora lali kewajibane